Para Kurawa mbiyen serakah dakah ambeke murka. Mongko dina iki pepunden Kurawa wis sirna lan calone Parikesit ingkang dadi Ratu Ngastina. Kowe dadi panguwasa mesti dadi wong murka tanpa beda Kurawa mbiyen. Wadrusa Subala wis dadi sumpahku muga sineksen jagat saisine. Yen Parikesit wis dadi ratu, aku bakal tumindak kanthi adil lan wicaksana. Saguh mulyake kawula kanthi warata klebu mulyake wong Banjar Junut. Kabeh calon ratu janjine legi ning tek-entekane mung arep ngapusi kowe. Wah, ah. Yo ngambrangen kadhe karunaning kaswase haneng marga memalatkung risang ganda wastrat mojo leng-leng lalu hangulati begegek ugak sadulita Gus Ndara Parikesit sampun mandheg mangu nggih Den. Sing mening rasamu sing jejeg imanmu sampun ngantos kecalan kiblat kautaman lan lajering kadarman. Kyai Semar Badranaya kutunging kawruh cingkranging ilmu yekti bakal anjurung marang kerusakan lan kacintrakan tumraping praja Ngastina lamun to Parikesit tinuding mangkreh marang negara iki Kyai Semar. Den titah ingkang klebu apes lan muspra gesangipun menika menawi mboten weruh marang darmanipun. Mila kula suwun Ndara Parikesit sampun ngantos mangkro tinggal. Bapundenmu Pandhawa sampun golongake rembug, para kawula sampun nunggal swara amatah ndika mangka dadi songsong agung makutaning praja Ngastina. Mila saking menika mangtata jiwa ragamu. Dadi ratu niku dudu bebungah nanging amanah, tegesipun ratu niku kudu tanggung jawab sakmutuhe tumrap negara lan kawula. Yen ndika wis saguh aja golek sugih, yen sampeyan wis sagah aja golek turah, yen sampeyan wis gelem aja golek pengalem. Sampun sawetawis dangu negari Ngastina niki bobrok lan rusak merga pakartine Kurawa. Mila saking menika sakmangke sampun wancinipun narbuka lembaran enggal negara bisa mujudake idam-idamane bangsa. Adil makmur kerta raharja awit saking kawicaksananipun sang calon ratu adil nika Bambang Parikesit. Siap langening kalang lan negara pancamun sar tinon ler kekonang surem karo ketan padang
kuning angin gugur agrane ngarga Pura Gurnita reh kagiri-giri kowe sing kekasih Parikesit ya dasar para nyata kowe sapa lek nom mripatmu jerengen gobokmu anak swargi Bambang Haswatama Dahyang Swela kang dadi aran kabar sing dak tampa kowe bakal disengkakake ngaluhur mongko dadi ratu Yastina kowe dudu karepku nanging panyengkuyunge para pepundhen nadyan kaya ngapa lan kepiye ngibarate mas pengen roh lelere ngibarate ndok pengen roh dadare kena kowe bedheng kang sira tumpang dadi ratu paton pinter jebol diadane Dahyang Swela wah oh ah mrekut mancing samudra yadreng wiraganya sumaput wantis meleghang kanira sumingap nempaki miket jangga kang warih katanaga kumambang Parikesit melek mripatmu rungokno gobokmu
Aku Dursa Subala anak Dursasana njaluk marang para Pandhawa supaya papan dunungku kasatriyan Banjarjunut bisa merdika ucul saka cengkremaning Ngastina. Dursa Subala, apa sebabe dene Banjarjunut kepingin uwal saka pepangkoning Ngastina? Wis pirang-pirang taun kasatriyanku mung dadi kesete panguwasa. Wis cetha Banjarjunut iki jembar lan subur, dasare nyimpen asil bumi ingkang awujud emas. Kudune wong Banjarjunut kabeh uripe mulya lan sugih, ning nyatane sing sugih tetep panguwasa. Wong kene kawulane tetep dadi kere. Sebab apa mergo hasil bumi Banjarjunut mung dikeruk lan dirampas dening wong serakah. Ngastina iki panguasane ora adil, anggone ngayomi kawula durung rata. Mula aku ora trima Banjarjunut kudu merdika. Mengko dhisik Dursa Subala. Ndak suwun bab iki kudu nduk penggalih sing kanthi permati. Mergo ngedekake negara dhewe kuwi ora gampang. Kejaba saka kuwi mestine panjenenganmu nate nyurasa sejarah lamun ta para sesepuh biyen wis sumpah lan prasetya nadyan negara iki dumadi saka pulo ingkang ewon cacahe lan dumadi saka pirang-pirang golongan adat suku bangsa budaya lan agama. Nanging tetep manunggal tetunggalan jaga wutuhe bumi pertiwi. Ya mung kanthi golonging tekad giliking sedya rumeksa wutuhe negara iki kanggo ngurmati lelabuhane para leluhur. Bumi iki wis disiram nganggo getih lan ditumbali balunge para kusuma bangsa. Aja nganti diprail-prail. Anane negara iki diprail-prail mergo panguwasa ora adil. Panguwasa sapa sing nduk anggap ora adil? Para Kurawa mbiyen serakah dakah ambeke murka. Mongko dina iki pepundhen Kurawa wis sirna lan calone Parikesit ingkang dadi Ratu Ngastina. Kowe dadi panguwasa mesti dadi wong murka tanpa beda Kurawa mbiyen. Dursa Subala, wis dadi sumpahku, muga sineksen jagat saisine. Yen Parikesit wis dadi ratu, aku bakal tumindak kanthi adil lan wicaksana. Saguh mulyake kawula kanthi warata klebu mulyake wong Banjarjunut. Kabeh calon ratu janjine legi ning tek-entekane mung arep ngapusi kowe. Iblis langat wani nglemah bengkah nyelo-nyelo. Sapa kowe? Bocah Pringgondani, anak Suwargi Gatotkaca Sasi Kirana kang dadi aranku. Karepmu apa melu cawe-cawe perkara iki? Yayi Parikesit kae calon ratu. Aku dadi Sentana duwe kewajiban ngayomi karo panjenengane. Yen ngono kowe njaluk Radawa umurmu. Dibuktekne kaprawiranmu padha karo gerangamu biyen apa ora?
Sandya Bala Pandhawa byok gumulung mangung siring sata Kurawa kambah kungkih srukadite jagat Dewa Bathara sing gak jagakake Dahyang Swela kelawan Dursa Subala entek-entekane mung dadi layatan ya nadyan aku Kerti Windu anak Sengkuni ijen tanpa ruwang yen ora iso ngorak-arik wong Astina dudu anak Sengkuni si pengungno rang lake wong sang sayangku merah dina semu banggang aruna kadinetrane Garapok yahni jahning talaga kadi langit mambang tanpa sulan upamaneka lintang toya kusuma ya sumawur kula nuwun sewu kisanak dereng dangu rawandika wonten ing Pancala mriki kula pun Panca Kusuma ngaturaken pambagi panakrami mawan tuwan tuwa kunju nun inggih
sanget anggen kula nampi dening ngantos semanten Sih Kadarman sarta pakurmatan ingkang dika paringaken dumateng kula. Lulus saharja niring sambi kula anggen kula sowan mboten langkung salam taklim kula mawantu-wantuwa katur. Inggih. Kula tampi dawah sami-sami. Nyuwun pangapunten mboten kok nama kami tambuh nanging dasaripun dereng mangertos. Kalilan kula nila ganda jeng andika menika sinten lan saking pundi? Nun sewu. Menawi kula matur waloka kinten-kinten andadosaken serik penggalih ndika menapa mboten Sang Adipati Pancakusuma? Dasaripun menapa kok serik? Karana kula menika trubusaning mungsuh cikalaning mengsah tumrapipun para pepundhen dika Pandhawa. Nate mireng naminipun Patih Sengkuni. Inggih, nate mangertos kondang kados pundi? Patih ingkang julik sugih akalugil. Nah, dipun tepangaken kula menika anake lanang nami kula pun Kertiwindu. Oh. Raden Kertiwindu nggih saking Plasa Jenar. Nah, sakmenika kula gentos nyuwun prisa tangkep ndika dumateng kula mongko kula menika anak Patih Sengkuni kinten-kinten serik menapa sengit. Aduh. Nyuwun pangapunten Kisana. Nadyan kados pundi kemawon kula mangertos dumateng kautaman lan kawicaksanan ingkang tegesipun lelampahan ingkang kawuri cekapa kinarya tepa palupi. Sak rampungipun perang Bratayuda sak saged-saged memengsan antewesipun trah Pandhawa lan Kurawa menika kedah dipun siget, kedah dipun rampungaken wasana wontenipun namung ngagengaken raos katresnan. Lah, syukur bagi sewinten kados mekaten. Nuwun sewu. Samangke gentos kula nyuwun prisa malih. Sampun midhanget napa dereng bilih Ngastina badhe wonten wisudan ratu? Inggih, mangertos. Adi kula pun parikesit badhe sinengkakaken ing aluhur dados narendra wonten ing negari Wastina. Nuwun sewu. Mboten kok nama kula menika nglincipi carang apa-apa ngobak-obak banyu bening menika babar pisan mboten. Pancen para Pandhawa rumiyin menika piyayi ingkang luhur, piyayi ingkang sae kebak ing rek kawicaksanan ning kegawa umur ingkang sampun kathah. Umur ingkang sampun kathah lalu ingkang yuswa satemah kirang permati lan permana anggenipun netepaken kawicaksanan. Nuwun sewu. Parikesit menika lak tedak turunipun Abimanyu. Abimanyu menika anak Janaka, mongko Ratu Ngamarta rumuhun menika Sri Puntadewa. Lah, kedahipun menawi Prabu Puntadewa menika lengser ke Prabon ingkang nyuli menika putranipun Sang Pancawala. Gandeng Sang Pancawala sampun seda, kedahipun nglerek dumateng putranipun Sang Pancawala nenggih paduka Sang Adipati Pancakusuma. Lah menika cetha lamun ta para Pandhawa menika mboten adil, para Pandhawa menika mban cindhe mban siladan. Mboten perkawis dika ingkang milik dumateng derajat pangkat edan kalian wujudipun pakurmatan niku babar pisan mboten. Ning lereke ngadil kedahipun kados pundi kedah dipun kencengaken. Parikesit menika sanes trahipun Puntadewa tek arep bedhengklang dadi ratu menika kados pundi? Niat langening kalangganagara Pandamoncar tinon ler kakoneng surem sorote tan padang kasolan pajaring purnamengga kono dasaring mangsa katiga nun sewu yektosipun leres ing dados pangandika jeng andika bilih babar pisan kula menika mboten milik dumateng kalenggahan mboten edan kalian jabatan
ning dados tarunane bangsa menika menawi ngertos negaranipun semunipun Deyer ingkang dados adilipun sak saged-saged kula badhe atur sumbang surum njejekaken adil kula wau. Lajeng samangke keparipun kados pundi? Kula badhe matur dumateng pepunden Pandhawa. Kula badhe unjuk rasa wonten negari Ngastina. Menawi ngantos parikesit nekat dipun jemenengaken nata. Kula damel segara geni negari Ngastina. Lah ngaten. Mrih mangsut nari mengkapu budine kang den bawani Sepira to angele ngobong rasane panca kusuma. Yen antarane wong tuwa karo bocah nom wis ora rukun, negara Ngastina mung kari ngenteni rubuhe. Nedeng ngari anggara kasih tumapaking wisudan ratu beneh kalian padatan menawi wisudan ratu adatipun sinubya subya rinengga wonten ing kraton Pendhapagung nanging samangke sang parikesit nedya kawisuda wonten madyaning Tegal Kurusetra samubarang uga rampe kinarya wisudan wus romanti dasare kawis tinggal aglar para nayaka praja Narendra manca negari kang wis satata ngestreni tumapaking wisudan sang parikesit ingkang nedya kajumenengaken Narendra wonten ing Yastina swasana repidhem permanem datan ana kang nyabawa kaperbawan sang parikesit ingkang mijil sarwi busana kanarendran cingak kang samya mulat marang wibawane sang pekik candrane nganti kaya Prabu Pandhu sugeng malih Kanjeng Hyang Sri Bagindo Matswapati tuwin sedaya para pepunden kula Puntadewa nyuwun pangestu nedya misuda putu kula pun parikesit ing madyaning Tegal Kurusetra karana papan menika papan ingkang nyimpen sejarah ageng tumrap
jiwa luhur lan sucining para kusuma bangsa ingkang lila legawa kurban jiwa raga kangge Prabu ing kautaman lan wisudan Ratu Ngastina kula gelar ing Kurusetra supados ratu ingkang dipun wisuda mangke enget dumateng sejarah menika. Nah, kejawi saking menika kula wantun netepaken parikesit dados ratu wonten ing Yastina menika kanthi adhedhasar sepisan sumpah kula tatkala Bratayuda kula kinepung gelar baris cakra byuha tetelo Abimanyu ingkang milujengaken awit lelabetanipun Abimanyu ingkang ngurbanaken jiwa raga kangge srana kawilujengan kula satemah Abimanyu rinanjap gaman wasana gugur mangka kusuma yuda kanthi lelampan menika kula sumpah nenggih tedhak turun Abimanyu ingkang badhe ngregem kamulyan wonten ing Ngastina menawi Pandhawa unggul ing Bratayuda dene ingkang angka kalih parikesit menika panunggal darah Ngastina Mandura Twin Wirata parikesit anak Abimanyu anak Janaka Yayi Janaka anak Rama Prabu Pandhu Ratu Ngastina parikesit anak Abimanyu anak Yayi Wara Sembadra putra Mandura parikesit putranipun Eyang Utari mangka Eyang Utari menika putra putri ing Wirata angka 3 parikesit turunipun satriya ingkang sampun angregem wahyu ratu utawi wahyu kraton Yayi Janaka angregem Makutha Rama Abimanyu anggegem wahyu cakraning rat lan widayat angka sekawan parikesit jumeneng Narendra sineng kuyung dening para sepuh Sentana kawula sakukuban Ngastina menika wewaton kula saklajengipun kula suwun kanthi sanget dhumateng Eyang Sri Bagindo Matswapati Wirata paring pangestu lan misuda dhumateng ingkang wayah pun parikesit Eyang dene utamaning nata berbudi bawa laksana ladalah puji syukur kunjuk ana kemurane Hyang Agung kaya kejugrukan wukir sari kablabaran samudra madu dene anak-anakku lanang Seta Utara Pratsangka wis mati ana Bratayuda saiki aku entuk pepulih aku entuk ganti aku duwe putu sing bisa ndak sawang ya kuwi kowe Lik parikesit tah sak mangke nuwun sewu sedaya para lenggah kula Matswapati minangka talangatur saking putu-putu kula Pandhawa mratelaken bilih putra Abimanyu kaliyan Utari pun parikesit nedya kula jumenengaken ratu ing madyaning Tegal Kurusetra papan sejarah perang Bratayuda tegesipun kautamaning ratu menika sampun dipun siram mawi getih senopati adeking ratu sampun dipun cagaki mawi balunge para prajurit kanthi mekaten kula Matswapati ngengeti nimbangi sarta mutusi parikesit kula wisuda jumeneng ratu wonten ing Yastina kanthi ajejuluk Prabu Parikesit ya Prabu Paripurna ya Kresna Dipayana yo
pripun kula netepaken parikesit dados ratu mesti kemawon wonten pujangga lan boten wonten ingkang trep kapatah kejawi namung putu kula Mandura putu Prabu Baladewa ewa semanten patih njaba lan patih jero kula pendhetaken para putra ingkang sampun gugur saderengipun Bratayuda patih jero Dwara patih njaba Danurwendra Senapati nenggih pun Sasi Kirana Rupa kuda guru kula yen tanamutusa sang Sri nuwun pangapunten para pepundhen kula pun Danurwendra cumantaka sowan tanpa piniji ngaturaken geger ngemapan wonten ing alun-alun Ngastina nenggih pun Pancakusuma ingkang bengok sura sesumbar mangwuh unjuk rasa mboten nrimakaken menawi parikesit kajumenengaken Narendra meneh ngantos parikesit dados ratu keraton Ngastina badhe dipun dadosaken awu mandhek putu aja kaya ngono ya putu dadi ratu ki aja tumindak agahan tanpa paniti priksa kowe kudu sugih rasa kamanungsan sugih katresnan lan sugih kawicaksanan yen ana apa-apa aja dirampungi dhewe kowe duwe sentana praja semene akeh ayo iki putune sapa sing blengi Suramrata Jayamrata gerbuten aku iki adipati ing Pancala Pancakusuma para Pandhawa wis ora pecus njejekake adilan bebener bocah wingi sore sing ora ana alur darah ratu parandene kok nekat dijumenengake Narendra mongko umure urung sepira aku Pancakusuma sing ora trima janji para Pandhawa ora bisa njejekake bebener saanane wong nak babati dina iki Narapati Darma putra nyangari tanan jaya Pancakusuma apik banget kang dadi pakartimu kowe bocah nom sing kendel bocah nom sing pinter mung emane pinter lan kendelmu ora kok lambari kanthi tata krama ingkang prayoga kowe tak kandhani kowe tak dongengi ya Lik mbahmu Pandhawa mbiyen kuwi janjane duwe hak kamukten negara Ngastina ning trima ngalah karo pepundhenmu Kurawa mula direwangi mlebu ana ing Wanamarta mbabati alas toh jiwa raga
Nadyan totoh jiwaraga ning para Pandhawa mbiyen nglakoni kanthi lila legawa ikhlas lair tekan batin. Mula entek-entekane bareng tinuku sarana laku teteken tekun satemah katekan para Pandhawa antuk kamukten negara Ngamarta. Durung suwi anggene ngenyam kamukten lan kawibawan banjur merga serakahe para pundenmu Kurawa lantaran sesukan dadu mbahmu Pandhawa dadi wong buangan ning alas 12 taun dadi batur setahun ana ning Wirata. Tegese wong tuamu mbiyen wani mulya ya kudu nuku sarana rekasa. Kepengin antuk nugraha tataane ya nyawa. Ning kok tiba kosok balen karo kowe ngibarate tengok-tengok nemu kethuk. Ora yasa negara, ora yasa kamukten, ngerti-ngerti mung kari lenggah dampar. Ning parandene kowe isih ora trima. Mongko sing jenenge nom-noman sing apik ya aja sok nuntut karo negara, ning kudu diwalik. Negara kuwi mbutuhake para nom-noman sing bisa njaga marang kangguanane praja. Ning nyatane kuwi ora gawe tentrem kepara malah gawe tintrim. Ora ndadekake kerta raharja ning malah gawe gendro. Aku mbahmu isin nyawang sorot ing srengenge. Yen kowe pengen dadi ratu ana Ngastina tugelen guluku dhisik kok eyange. Aduh, eyang. Nyuwun gungi samudra pangaksami dene ingkang wayah kalimput. Kula klentu, kula salah, eyang. Mula besok meneh yen ana apa-apa ki dipenggalih kanthi wening aja grusak-grusu ndak kesluru dalan kleru. Kula tumindak kados mekaten menika karena wonten ingkang icuk-icuk. Sapa sing ngracun rasamu? Nenggih tedak turun patih Sengkuni naminipun Kertiwindu.